tuh kok sangure mason barang. Aku ora tau sangure mason. Tak gogosakmu kok gilek. Oh tuh. Tak kira re mason e. Re mason bathukmu. Cukup pira kuwi? 200 aku cah tertip kok. Waduh mati ya. Pati sak isine Patih Surata wonten timbalaning adawu sinuwun miji dhateng ing abdi pun Patih Surata ing nalika semana sira ingsun utus supaya miji marang jejaka ingkang nglaku tapa pepe ana ing alun-alun negara ing Maespati ana bocah bagus sing nggo aturake apa pancen iki wujuding jejaka ingkang laku tapa pepe Surata kasinggihan mekaten mundi dawuh timbalan patuko Kanjeng Prabu Sri Harjuna Sasrabahu bilih kadawan supados animbali dhateng jejaka ingkang laku pepe wonten ing alun-alun negari ing Maespati samangke sampun kepareng abiyantara tumunten katimbalana menggah menapa to wigatosipun dene alampah pepe kados mekaten menika Kisanak aja kinira ingsun tumambuh yekti sawek iki jeneng ingsun Wanuh sira kuwi sapa lan apa wigatine dene sira anakku pepe ana ing negara Maespati sewu-sewu kalepatanipun ing abdi tadhah wadana menawi paduka dangu dhateng kula wingking saking pertapan jati sarana kulat majanipun begawan suwandakni ingkang sudi mestani dhateng kula nami kula pun Bambang Sumantri sinuwun Bambang Sumantri kasinggihan mekaten apa to sababe dene sira laku pepe ana ing negara Maespati akarya geger kawula negara Maespati Sumantri sewu-sewu kalapatanipun ingkang abdi tadhah wadana mboten ateges badhe ngembari dhateng pangwaos paduka saha badhe awantun dhateng paduka sanata ing Maespati alambah kula laku pepe menika namung nuruti dhateng drenging raos ingkang kepingin sanget suwita dhateng ngersa paduka sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu anggen kula kepi-kepi lan kumacelu kepingin dados abdi paduka paripaksa ingkang abdi alambah pepe upami kula kadhakwa lepat tumraping praja dosa menapa ing badhe kula sandhang kula mboten badhe swara waton sak mangke sak sampunipun kula nampi paukuman kula katampi dados abdi paduka sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasra jagat dewa batara ya jagat pangestu ngkara Sumantri kula wonten dawuh marata coba ingsun bakal andhang apa to kang dadi sangunira nggonira bakal swita marang Prabu Harjuna Sasra namung raos bekti lair dumugining batos boten bojo padha badhe amrengkang dhateng dhawuh paduka Gusti kula sanata ing Maespati malah sak wanci-wanci sampun ngantos kadawan mlampah tebih tuwin manjing samudra manjing tumangan geni ingkang murup nadyan paduka paring dhawuh dinten sak mangke Sumantri kedah pejah kula badhe ngestokaken dhawuh sabdo tama paduka sinuwun Prabu Sri Harjuna Sasrabahu ing Maespati sinuwun Handra ingkang puspita rum kasiling samirana mrih oh saka ka
kadung oh ngas kandanyo maweh raras retnaning driya Sumantri kabeh apa sing dadi aturmu pus ingsun nampa ya mong ingsun durung bisa menehi katerangan ingkang gumathok sabab ngerti yo lamun dina samengko penggaling sunet nedheng kaprawasa marang sawijining pepinginan ingkang saya suwe ngambara ngawiyat krana ora ana ingkang keduga ingsun utus lan ingsun pinitaya ngleksanani apa kang dadi gegebenganing penggaling sun Sumantri menapa to meniki dados gebengan penggali paduka sinuwun menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun dawuh nyuwun mangapunten saderengipun Sumantri kula wonten dawuh sinuwun ana putri ingkang banget mrawasa marang telenging penggaling sun yaiku putri saka negara Magodo kadang werdane sang mata muda Prabu Citrasena kang aran Dewi Citrawati mongko nalika semana negara Magadha ki nepung wakul binaya mangap saking para nalendra para satriya kang padha kepengin gayuh marang Dewi Citrawati mulata saka pangraos penggali ingsun saka pangrasan ingsun yen to ingsun kudu nyeti marang sekare kedaton ing Magadha ya kudu bisa ngasorake kridaning para satriya ingkang padha ngepung negara ing Magodo yen satriya Nalindra mau ora lunga saka negara ing Magodo tangeh lamun kelakone Prabu Sri Arjuna Sasra baunggone bakal anyeti marang sekare kedaton Magodo ya kuwi sang Dewi Citrawati Sumantri nunamit pasang Kalimantan Bliti nebining kula dini dumawaing tawang tuwang sinuwun menawi tata tilo makaten boten nami kula nyorohaken dhateng raga kula babar pisan boten namung mangke menawi kepareng saha wonten palilah paduka Gusti Krosanata ing Maespati menapa dipun keparengaken dinten sak mangke kula bedal wonten ing Magodo ingkang wigatos supados saged nyembadani dhateng pikajengan paduka Gusti kula Prabu Sri Harjuna Sasra Bawu Sumantri ingkang sagah nundung mengsah saha nganti utawi hamboyong Dewi Citrawati lenggah wonten ing negari Maespati sinuwun Prabu sigra-sigra yen permana kanca sigra ngrakit nawang sesangka nalindra mbek marwa sing sang katriku mulung ing oh Sumantri kula wonten dawuh ya nadyan ingsun menang nyebut kemewat kaya ngregem jimat kaya wani dilat pesiapan nanging gandeng sedya munggun sawanana ing negara Maespati mau ujube kepengin suwita marata coba yen manjen kowe kepengin suwita marang Prabu Sri Arjuna Sasra Bawu apa ing dadi pepinginaning Prabu Sri Arjuna Sasra Bawu ya kuwi mboyong Dewi Citrawati upama Sumantri bisa lakon mboyong Dewi Citrawati marang negara Maespati sira ingsun tampa minangka dadi abdi ing Maespati nanging pitungkas ingsun marang jeneng sira Bambang Sumantri elinga lamun Magodo ki nepung wakul binaya mangap singkirna para wadyabala satriya orang nandra ingkang padha ngepung negara Magodo nanging aja kongsi gawe tatuning mungsuh ngibarate ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake
yang kau kateman mengkono upomo siro bisa mboyong Dewi Citrawati tanwandi utawa tanwuru ngomongku rauno ingkeng bakal ganggu gawe pamboyongmu nganti praptono ing Maespati Sumantri prasto dawa paduka merawi sampun kaparingan palilah dinten mangke kula nyuwun pamit ngestu podo dawa paduka Prabu Sri Arjuna Sosro Bahu Sumantri kula wonten dawuh sepisan meneh ora ari entembung luruk tanpa bolo menang tanpa ngasorake ingsun ora kepengin sira ngundurake wadya bolo magodo nanging kudu nganggo pecahing dodo muncrating marus uncating sukma Sumantri nyuwun pamit tambahing pangestu lelungsen ndak bebakali muga-muga lumjeng karya Bambang Sumantri. Derek nobu dale Sumantri nanti tekanin jabanin rangkah negoreng Maespati nopon nista kendawu babar wisan kudal nokang bodo sebeng sun kundur ngedaton ing suno diangerantu marang suaning Bambang Sumantri Patih Suroto ngestu bodo dawabatu keparawadal pasilan sing hati-hati aja kaya bucah cilik Patih Suroto. Koten prayet mau semuriris semuriris eko balik titi yoni kondo yoni om triptonyo purnomo sasi om punten. Wiwit sampeyan topo pepe enten alun-alun Maespati kula wis nunggu
sinartan ngunjukaken donga ngersaning Gusti mugi-mugi Ndoro Bambang Sumantri saged tinampi pasuwitanipun. Sareng kula sumerep dipun dangu Patih Surata minggah Datuloyo bombong kula tanpa upami. Neng kok sareng medal saking Kedaton Maespati kok ketinggal sungkawa inggalih menika wonten menapa? Kiai Semar. Ewo ya rasaku. Jebul ora ngraita babar pisan yen to Prabu Sri Harjuna Sasra Bahu. Sewijining nalindra ingkang lantip panggraitan. Tur awas ing samubarang kaya wis ngerti marang ceceking rasaku Kiai Semar. Nalika semana aku tinampa nggone pasuwitan nanging sajake ana ruba pepanggil ingkang kudu ndak lakoni. Napa Ndara? Ya kuwi aku kinen nyingkir akin alindro ingkang padha ngepung negara ing Magodo negaraning Prabu Citrasena. Sartane aku kinen boyong marang kadange werda Prabu Citrasena ya ingkang aran Dewi Citrawati. Mongko wanter timbalaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasra Bahu Sumantri ngibarate ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Dene werdine ingkang kudu ndak tindakake mau apa Kyai Semar aku durung ngerti. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake nala garing kowe ngerti ora? Waduh. Kata-kata yang sulit. Ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake kowe ngerti to? Aku krungu yo lagi pisan iki kok Bagong kuwi. Ah. Nek ana masalah kata-kata ngono kuwi takon aku. Waduh. Ngluruk tanpa bala kuwi tegese ngejak main ora desamu. Dapure ora. Menang tanpa ngasorake iki ora entuk urip. Meneng agung ora. Nuwun sewu, Den. Ngendikaning Prabu Sri Arjuna Sasra Bahu menika sajaipun kok lebet, sajaipun kok jeru. Menawi panjenengan badhe nglejah utawi ngonceki dhateng tembung menika kala wau, nek miturut kula mbok inggih monggo. Panjenengan menika putranipun Pandhita Pinundul Begawan Suwandagni. Nek sampeyan menika putra Pandhita ingkang keliwat, kasektenipun kok namung tembung kaya ngoten wae kok ora iso, niku rak malah ngisini-sini to. Nek perlu nyuwun pambiyantuning para dewa ngatas kelawan dewa sampeyan semedi maladining ngelakoni topo mboten kitang telung kedheping paningal nek manter ngene sampeyan nyuwun Gusti tentu paring pepadhang Ndara. Tan samar pamoring sukma sinukmaya sinukmaya winah ya wing asepi. Si Gros Dakep Saltu juga nengke Sang Bambang Sumantri ngenengaken cipta sambat kelawan dewane. Nalika semanten saya dangu datan ana para jawate ing nggonyang merpeki Bambang Sumantri. Amung kadanging taruna wujuding buta bajang nengke Bambang suka sarana ya suka srana. Jumlah sangking dari kantor merpeki ngerokok kaget kadrakasan Bambang Sumantri wau. Thank you.
Pati Wisraya Indriya Josoro Maruto Pawono Pono Margono Samirono Lan Warayang. Oh. Wah, copete teko terus. Kurang ngawur. Biar pokoknya ngene iki kadange Taruna adine Ndara Bambang Sumantri ya pancen bentuke beda. Kok janggitane? Hmm. Kok dadi adine mantri kok elek banget to, mongko padha-padha tunggal bapak ibu lho. Lah kok dadi rupane beda. Sing kakangne bagus e ora jamak kok adine ngerngenge kaya ngono. Ketaki yo. Aja. Iki juragan iki ketaki ora. Kadanging pun kakang Yayi. Yayi Soko Srana sira sumusul marang pun kakang Yayi. Lelaku aku nang pertapan bingung kang kakang mantri laono ga aku bingung atiku kang baleng aku kelosan nek kakang mantri kesusahan aku telus mabul meline ojo nesu ya kang ojo duka kalau aku ya kang ora Yayi ora matur nuwun kang aja guyu gemu nek di sepatane iki arepa cilik nene ngampuh lho. Apa ya mentruk mergane. Aku nek ora apa aku kepiye truk. Mbok bakong tak keplak ndasmu kowe. Uga kowe nene roke aku ya kowe ngece karo aku. Mboten wae. Wilujeng Ndara Sukrasrana. Iya iya pengaistumu si selamat tekaku bakong milu jengden be teluk nanti be teluk dah selamat tekaku ya teluk nge wah jangan nusul ke ngerokok kula ngaturaken bekti Ndara Sukrasrana nolok goreng pun dintas Ndara iya iya selamat tak aku ya nolok garang ya iya iya dipun sekecakan orang kurang berayuk ngopo kang kok sedih tokang kukukui jari arep suwito neng maes papati neng kini kuis tetekan maes pati njunjur piye kabari aku tan jaluk pawarto karo kakang ati. Kau saiki malah sedih laimu ki ngopo kang nenek kowe sedih aku ya sedih lho kang Soko Srana kok apa kang bingung rasaku memang bingung kok ndadak sedih ta mergo aku bakal tinompo pasuwitanku nanging kudu ana sarate. Sesarate apa? Sarate aku kudu nyikirake Wadyabala Magodha ingkang ngepung negara Magodha sartane Mboyong Dewi Citrawati ing Magodha Sukasrana. Mongko dawing Kanjeng Sri Prabu Sri Harjuna Sasrabahu nggonku nyingkirake Wadyabala ingkang ngepung negara Magodha mau kudu ana tetembungan ngluruk tanpa bala menang tanpa ngasorake. Ordine kuwi apa? Alalah memengono kok ra iso teko iki kepiye to kang lalalala kowe iki bebab bagus ning jebul kuku kurang pinter ngluruk tanpa bola kuku kuwi tegese lek mung ngadepi Wadyabala saka ngendi-ngendi sing ngepung negara Majenang Magodha ngono Magodha kuwi aja duwe rasa memungsuan kang aja duwe rasa memungsuan rasamu kudu tentrem rasamu kudu ayem aja keberanang mumumbal babaling nepsu ngluruk tanpa bolo iya menang tanpa ngasorake ora duwe niat peperangan umpamane mungsumu kuwi dadi geni kowe dadi banyu penyirepan kang
Kakang mangkono iso diarani ngeluruk tanpa bolong, memenang tanpa ngasorake. Iya, suka srono. Atur aku arep kondo, Kang. Iya, kowe arep kondo apa? Umpama kowe engko perang neng Magadha supaya netepi tembung mau, kowe aja nganti nganganake korban, tegese aja nganti ana sing-sing temekaning pati, Kang. Ngono. Nenek-nenek kowe engko mateni, kowe wis ora ngugemi tembung luruk tanpa bobolo, menang tanpa ngasorake. Truk. Aku ngrungokke suka srana mung kepoyoh wis. Lah opo? Suwi banget teh. Wing arep muni kowe kok kowe. Adimu ngrasani apa, Truk? Mudhar. Aja mong lho, Truk, aja mong. Ngraosi Ndara Sukasra niku cerdas. Ngapusi ta kowe? Kula ngerti, ngerti wae aku wong welante kok. Oh, kowe aja gara kekak karo aku. Nenek gara kowe tak rata kon nganggep abdi, kowe dadi kere nang dalan. Nganggep kere. Dadi kere nang dalan. Iya, nyong ngapunten pun madhep mriko. Wedi aku suwe-suwe. Buta kok ting telekuk ra karo-karuan. Ting telekuk ndasmu. Ya aku sing dolek-unek iki to, Gong, ya iya. Pancen adine mantri iki pancen ngene iki kok iya. Nek delok wujute wis ora pokro babar blas. Ya meh rada ketrima uripe. Mengkono. Heeh, Kang. Ya to yen mangkono yayi bakal tak tindakake. Nanging kaya ngopo lega legawane ngati yen to si Adi ora ado-ado karo pun Kakang. Kok kowe mangkat to dhisik, Kang? Kowe menyang Magadha, mengko aku tak nusul, mengko nek aku bareng kowe, kok kowe isin. Kok kowe isin kowe bareng karo aku duwe adi aku. Ata wong-wong kowe mangkat nang Maespati we aku to limpekke. Aku nangis lho, Kang, nang pertapan suwe lek aku nangis kekangen karo Kakang Ati. Ya njaluk ngapura Sukasrana. Ning aku entuk melu ta? Entuk. Matur nuwun ya Kang Agaku, ning kowe mangkat to dhisik aku ora arep cedhak-cedhak karo kowe, ndak kowe isin nek duwe adi aku. Ono mikatono. Ngapa? Aku isin duwe adi kowe. Ya ora ngono, Tru. Kan beda. Aku baru tak pikir-pikir kok dadi Bagong kok isin. Rasa melu ngono. Melu aku. Ya yen to ngono Sukasrana aku tak mangkat karo Ponokawan. Mengkuwi kuwi dhisiki lakuku Sukrasana, kuwi jampang ana lakune Bambang Sumantri. Aja kuwatir Kang, nek ana aku mesti slamet sak laku dantramu. Carian putra lamun kawekasan yeka wisanggeni maya Wisnu kang pratinto. Oh,
sanggeni moyo Wisnu kang pratinto. Nadyan sarwa kuciwa raganing sang Sukasrana para diri kasinungan kasekten dinangkung bebasan tinatah mendat jinro menter tinumbak bengkung sinuduk utung aji jaya kawi jaya memaringin ke kromo begawan suandak niwis kacakup dining sang Sukasrana saya tebe lampahing Bambang Sumantri ing cipta arsa tut wuntat tindak ing ngeroko nengge Bambang Sumantri sigo cancut taliwondo cancut ananing cecincing taliwondo cecawet ning setake sabuk bandange suku ngeduk bantolo blas kaya tatit lampahing sang Sukasrana Thank you.
kang driya mangu-mangu mangungkung kanduhan limang om lerleno tanpa kanin yen tan tuluso hamanggo sang dia utama Nalindra Muda jagat Dewa Batur ya jagat Pangestu Ngoro. Nuwun sewu. Sampun kinten kula menika tumambu yekti sawek sepisan menika kula wanuh. Wonten setunggiling Jejaka Muda ingkang minggah wonten ing Datulaya Negari Widarba utawi Praja ing Magadha. Panjenenganipun menika sinten? Raden, menawi dipun keparengaken kula badhe nyuwun mriksa. Wale-wale menapa sinuwun menawi paduka ndangu dhateng jasad kula. Kula menika sang wingking saking negaring Paespati abdinipun Sangata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Wonten ingkang sudi mestani dhateng kula, kula pun Bambang Sumantri sinuwun. Bambang Sumantri kasinggihan mekaten. Lajeng wigatosipun menapa dinrawuh wonten negari Magadha. Sowan ngersanipun ingkang wonten ngersanipun Nalindra ing Magadha inggih kula pribadi, Nalindra ing Magadha Prabu Citrasena. Wale-wale menapa? Sowan kula menika dipun duta dening Prabu Sri Arjuna Sasrabahu. Supados sing mangke angebun-bunen jangan jejawah sonten. Ingkang wigatos menawi dipun keparengaken inggih menika sekaring kedhaton ning Magadha Sang Dewi Citrawati kakersakaken rawuh wonten negari Maespati. Badhe senenggaken ngaluhur lenggah dampar hanjajari lenggahing Sangata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu. Kinarya parameswari wonten negari Maespati sinuwun Prabu Citrasena wiladala jagat wasaning Bathara Wayatur jagat. Wah. Sareng kula midhangetaken aturipun Bambang Sumantri ingkang kunjuk dhateng ngap wonten ngasanipun Nalindraing Magadha inggih kula piyambak persasat tumplak punjen sinundul puyuh pangraos kula bombong tanpa pepindhan dening atasipun sak mbakyu kula kemawon dipun kersakaken dening Sangata Prabu Sri Harjuna Sasrabahu bombong raos ing tanpa pepindhan namung semantena tasih wonten petangan petangan ingkang kininten ganjil. Sababipun menapa dene paduka paring dawuh ing mekaten sinuwun Prabu Citrasena Raden Sumantri wonten timbalan ing adawu kawuningono krana elok lan kasuwestyaning warna mbakyu kula pun kakang Mbok Citrawati menika ngantos dados hojating jagat kathah para nalindra nalindra para satriya para brahmana nadyan gemung ketemuaken para priyayi tiyang popo ngulandara jarma wanang saumpamipun sami kepi-kepi lan kumacel wangi dhateng mbakyu kula pun kakang Mbok Ayu Citrawati nanging sedaya tinampik dening mbakyu kula boten wonten ingkang tinampi lan boten wonten ingkang dipun ladosi piranganipun satriya kathah mekaten menika kula wau namung setunggal ingkang berguguk utawaton boten purun wangsul wonten negarinipun inggih menika Nalindraing Widarba Prabu Dharma Wisesa. Prabu Dharma Wisesa anggenipun kepingin anyeti dhateng mbakyu kula pun Dewi Citrawati menika
ngantos sak mangke sampun ketapaken para wadya bala segelar sepapan wonten negari ing Magadha ngepung wakul boyo mangap negari kulo Raden Sumantri. Jaja muntap lirik netap duko yaya sinipe netro kucak ngundarandir. Sinuwun Prabu Citrasena, menawi tetelo mekaten menapa dipun keparangaken sak mangke kula damel pepadhang negari ing Magadha. Sinuwun dasaripun, menawi mangke kula saga ngunduraken wadyabala saking negari Widarba, wadyabalanipun Sang Prabu Darma Wisesa. Menapa keparang menika kinarya sarana menawi mangke Magadha ketingal padhang. Dewi Citrawati badhe kula boyong kula aturaken dhateng semban kula Prabu Sri Arjuna Sasra Bau. Upamiya menika mangke paduka nayogyani lan paring palilah dinten sak mangke ugi kula badhe bidal merpeki dhateng para wadyabala Widarba ingkang sampun ngepung wakul negari Magadha. Welah dalah. Kang Mbok Ayu Citrawati kados pundi? Aku mung manut marang sliramu Yayi Prabu Citrasena mangsa boro. Upama Bambang Sumantri bisa madhengake negara ing Magadha, lila lair batin binoyong marang negara ing Maespati dadi sarana padhang ing negara ing Magadha. Yayi, welah dalah. Menawi tetelo mekaten Raden, kula semanggaken berkawis padhang lan botenipun negari Magadha. Menawi paduka saged ngunduraken wadyabala Widarba ingkang dipun pandhikani Prabu Darma Wisesa, boten njang, boten sonten kula aturaken Kakang Mbok kula inggih menika Kakang Mbok Ayu Citrawati. Kula nyuwun pamit Prabu Citrasena. Iye, Raden ing ngantos-antos. Thank you.
Bapak Kabranggul mungguing ayuto. Bapak bawatnya bentar, bawatnya bentar. Geger Pakuwonegoro ing Widarba. Mergo padha alok ana wujuding satra ing lebu ana ing jroning Pakuwon. Eh, Gus. Sapa kowe wani merpeki Prawadya Bala Widarba? Eh, Gus, aja mati tanpa aran ngaku. Eh, Gus, aja mati tanpa aran ngaku. Eh, aja mati tanpa aran kowe ngaku, Gus. Kancane akeh, Tru. Heeh. Krubutan kok wanine. Ayo. Rasa semelang pokoknya nek mbantu Ndara Sumantri ya sing tenanan, Tru. Heeh. Ketoke ngarepe kae pimpinane geng. Waduh. Pimpinan geng ora. Kita oleh sandangannya apa Dewi nomor loro kae sekretaris nomor telu kae bendara sekali Dewi kita linmas. Wah, linmas ki apa wes asa semula takon marang aku utusan saka negara ing Maespati Bambang Sumantri aranku. Bambang Sumantri, iya, dasar keporo nyoto. Kowe sapa sinuwun? Kowe mlebu laladan Pakuwon Widarba. Kene Pakuwon sing tak bangun nggonku nyaketi marang negara ing Magadha. Tepunge Narendra ing Widarba Prabu Darma Wisesa. Prabu Darma Wisesa. Yo, aku kadhang enom. Prabu Darma Prakosa. Aku kadhang enom sing nomor telu. Prabu Darma Binawa. Mulai dheweke mesti Darma wanita kae. Ya ora kok Darma wanita ora. Weh, sapa ngaku kowe Darma sapa? Darma bisa. Kudu aku tumenggung Darma Reksa. Oh, Darma Reksa. Bambang Sumantri onong paran. Wah, eman-eman bagusmu. Satrio bagus tanpa cacat guyu tejo pengawak tirta kaya pamulu jenar kaya sin kencana sinangling. Wah, tobat-tobat lah kok ngingu ngirek pirang-pirang. Cok bendo modar kowe. Loh iso omong iso wae. Wandem dasmu ya iso. Sabare, sabare. Sab emosi kok ngene padake kirek. Ana kirek tenan kikek aku. Sing matane gedene ra jamak-jamak kae. Kowe la wong, wong Mas padake urip iki. Duwe anak ndek bojo. Sopo jenengmu? Abdine Ndara Sumantri. Nala Gareng. Nala Gareng. Cakrawangsa. Cakrawangsa kadal pedhot. Kadal pedhot. Biawak Rejo. Biawak Rejo. Cindhil Dimejo. Cindhil Dimejo. Clurut Sentika. Kurak kewan kabeh to? Heeh. Sapa Mas? Darma Wisesa. Wo Darma Wisesa. Kuwi adi-adine kabeh. Yo adi-adiku. Waduh. Leleng-leleng. Sing dhuwur sapa? Takon karo aku Petruk. Abdine Ndara Sumantri. Petruk kuwi karo sing cilik kuwi iki kakangku. Lho. Cilik kok kakang? Wilayo men kowe iki apa yang ngurus aku iki? Tak ajar tenan kok. Sing mburi dhewe sapa? Sing mburi dhewe sapa? Kowe kuwi lho. Wah, lah ya muni aku sing nomor 3 ngono mburi dhewe ra ning wong. Masa wayang takon sinden? Ora masuk no. Nan. Waduh. Salim, warlah lah. Sopo we? Dito Rolis. Wah. Aleman Bagong iki. Randeng aku Bagong. Oh, Bagong. Abdine Sumantri. Heeh, abdine Sumantri. Sumantri nang ditik aku melu. Kowe Darma Wisesa? Iya, dasar para nyata. Ngene Darma Wisesa. Kula rembuke nggih. Iya, sakarepmu. Ngendikane Prabu Citrasena sampeyan ajeng ngersake Dewi Citrawati. Iya, dasar para nyata. Sumrupa. Waduh. Dewi Citrawati rekelenggan sak mangke menika badhe dipun boyong wonten negari Maespati kaboyong dening Bambang Sumantri.
Badhe dipun taup dening Prabu Arjuna Sasra Bau. Aja ngece karo Bendoro, Sasra Bau kok Sasra Bau. Sasra Bau. Nah, mula saking menika Prabu Darmawisesa sak wadya balane dinten iki kon mundur wangsul teng negarane dhewe-dhewe. Nek mboten iki mengke kriwikan dadi kerojokan, geguyon dadi tangisan. Yakin. Sing maju dudu niki. Niki mung ngrembuke ning Senopati, Senopati cajeng rampung sampeyan niku sing bentuk eli-eli nomor cah telu niki. Lulu piye? Asli niki ora gojek. Wah. Aku ora bakal bali marang negara Midarpa yen durung boyong Dewi Citrawati. Taunono Windanono yen Prabu Citrasena ora menehake Mbak Yune Dewi Citrawati minengku garwa dening Prabu Darmawisesa. Negara Magata tak dadekke banjir getih. Pun Gus ngayal kok wisan. Terus pateni mawon. Pateni piye? Ratu ki ra umur suwe kok kuwi ketok kok. Le dandan wing awur-awuran ra umur suwe. Metune mung sedilit kuwi yakin. Kingo bar metu sing sore kingo engko bengi wis ra metu kuwi mbok totoan wis. Pun Ndara Sumati gak disirnake. Pun Ndara. Yen ngono kuwi ora gelem bali Prabu Darmawisesa. Bambang Sumantri omong marang. Kowe kelakon boyong Dewi Citrawati ning sang kuli kadhedhaning Prabu Darmawisesa sakadan. Yen aku kalah karo kowe aku nungkul karo kowe boyongan Citrawati. Sing gedhe Pak Aprang ento paripakso aku kudu bendak sikoro karo kowe Prabu Darmawisesa. Ora san dadak cuman deleming. Kowe apa aku sing tekaning pati? Moro maju tandang ngono kridaning Bambang Sumantri Prabu Darmawisesa. Oh!
Rasudi mungsuh batur. Ayo, di bendaramu. Bendaramu Bambang Sumantri kon adu arep karo aku. Kowe iki levele karo aku. Nek mungsuh Ndara Sumantri ora masuk, aku megah mungsuh batur. Kowe aja ngece batur. Hah? Sopo kowe? Petruk Kanthong Bolong. Kowe Tumenggung Darmareksa. Yo, aku Tumenggung Darmareksa. Iso menang mungsu aku lagi iso ketemu Ndara Sumantri. Nek ora iso menang mungsu aku, jangan harap bertemu dengan Sumantri. Wah, ora wah iki tenan. Apa kira-kira kowe kuat nadai kadidayanku? Loh. Ayo, mangti bake tangan sampean. Nek nganti iso gawe babak kulite Petruk utung kulit balunge Petruk meguru karo kowe pitul, mati dene ora iso. Ku mati apa kuwi? Ngenani aku irung karuan kena kok. Lho. Nutuk nganggo kayu ya ben cak cekele kok ya. Pecah sirahmunya. Tak ulungke sirahmu, tak ulungke pecahane. Mati dening aku pecahan ya wis. Ya. Kok bar kowe iki wong apa iki diantem kok ora apa-apa iki. Eh. Oh, wah, tak antem kok ora dirasake. Rasake wae mumet mung tak ampet. Lho, piye sing penting sing ngadeg jejeg iki sih kuat isih sehat, isih sentosa. Hop. Awas. Jangjak set. Cangkem. Yes. Oh, wah yo. Waduh mati aku, mesti mati. Aku enak ngutut ora tok deloke mesti mati. Head hop hop what eh la iki iki wis yer. Nah, enak sep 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 pet yer. Oh, awas yer. Wah iki perang cara apa? Perang sasake kok. Butuhe iso ngalahke nang wis beres. Mati ora kena ora. Et et ora. Et sit sit put. Sit jebleske kene. Yes. Balik sit sit antem. Yes. Candak sirahe jebleske kene. Yes. Nggo namu. Ora ngeyel to. Nanti dasku sing jebles ora. Modar kowe, modar dengkulmu mlocot ora. Mundar ta. Aku ya tak pentas. Oh iya iya. Mosok kowe terus. Hop. Yo ora kena kowe. Ayo sambatar opo? Iki sapa meneh iki? Adine sing dhuwur mau. Sapa jenenge? Bagong. Kowe sapa kowe? Darmareksa. Darmareksa. Oh. Apa terus karo kowe kalah kok kowe musuh aku? Sing dadi nyatane. Ayo. Hop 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 hop. Oh, ye, yeah, kena ta. Hop, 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 fujo. Ya ora ngono. Konjur tas-tas-tas ora. Hop. Mudar ora, weh. Sambat ta, weh. Hah? Us. What? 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 Whoosh! Whoosh! Piye, Gong? Bajigur kena terus ya aku. Itu menjotok itu kan batok itu. Tak jura pengalaman. Oh! Perang ki manut aku. Ndara Sumantri iki menek gladen perang karo Nala Gareng. Sek lho, piye? Kon arep maju wis tak caketane set tarik set tonyo. Alon wae ning mantep. Oh, lho. Ha ta. Kowe tibong. Kono maju kene mendak tangane kalungke nggon awak. Set, ini jurus
banting karate jiu-jitsu. Oh, ngene sek. Mus. Oh, siap, kono mungsuhe kudu siap. Sit. Ra apa-apa kena pisan lakoni ra apa. Santai wae. Oh. Sit. Awas. Wet. Ngati-ati kowe. Ayo set jegluke kono. Dia candak set jegluke kene. Dia jegluke kono. Dia jegluke kene. Dia candak cek antil dies. Candak nesi jegluke neh dies. Candak nesi jegluke neh dies. Candak si tendang banteng. Si tendang kowe. Iye reng napas sing ra kuat. Nek keterampilan oke ning napas. Iblis. Nggo dolanan karo pono kawan. Konangal cocok tumbak sirahe modar siji. Nggo tumbak. Wonge nggo tumbak sing nggo dolanan mawe, Gong. Darma reksa apa? Lek ke pusaka ya. Sak sae kene tekane ya. Ya, berarti. Iki liar nganggo gaman piye? Wis to anggar dituthukke sirarak moncrot. Wis ngono wae, ora ana. Sangune ora perlu iki mangkate ora ngerti nek arep perang dadi ra sangu pusaka. Cuk ngono to. Iya. Tai wangi jos semlak. Ya. Waduh, entek anggaman ah. Rasah nggo gaman. Nek kancane wis lucu iki gamane sik lucu ora mambah. Lho, piye? Jebol dadamu, leno pangendamu, gulumu tak srip. Ngati-ati lho, ibar tak kikir. Iya, wait. Hush. Bon, mudir kowe. Waduh, wah. Piye ngro? Anu e, grajine ucul e. Mikir. Nek nyekeli gaman ki sing kenceng ndak ucul. Nek ra kenceng ki sok merucut. Ayo kudu cek. Tangane kudu sing push. Biar moncrot sirah. Aja kuwatir ya, cetoke ndase. Dadi adiku dicocok tumbak bathuke nganti semaput ngono kae. Os. Ditablek semen handuene cetok kok. Ayo, arep mani maraku. Ayo. Nek tak udakke semen ngene iki. Urek jane kok. Ayo, minggat to ambek ajar kene kowe. Ayo. Bambang Sumantri maut bubar Purwadya Bluswana Gore Widarbo. Wah, pamer kaprawiran, pamer kasudibyan. Ayo, noto Widarbo Prabu Darma Wisesa.
Kowe iso nyernake aku, wenang ngukup Citrawati, kowe Sumantri. Arang keranjang tatumu, arang keranjang pi. Ayo, waspada no Sumantri ora babak kulite ora putung balunge ora metu getiye ora weruh marang kahanan. Luane udah rasa seneng karo sampean dungen terniu. Nek ono ponco boyo pakai ugi mbok ngabari. Truk ora neng kono ono panah. Wong wis cetha ana panah kok dadak nyetrake ana panah kowe iki wong tuwa isih weruh apa ora? Ya isih weruh. Minggir ana isih weruh. Panahe pirang-pirang kok malah nang kono. Mati dereng aku. Mati apa? Ayo. Isih cetha pocapaning Sumantri ora bakal mundur sejangkah. Tangane ora lara. Ora. Delok. Tuh ya carane pripun ora kasekten Petro terus pakulinan kulinane di wenehi ngerti karo bapa Suwandagni panah sing kudune itu mancep ning tangan yen kulino nangkis panah ora bakal tumomo mula kulinakno Enak ya, tidak suka yang no panah dah, merkoso. Iya, raulah roro to, cemlek gitu. Ngeri tok kulinak ke ora popo. Wes, iya Petro, wes periksa sesu. Ajur kok tangane, kulino apa?
mangkese kok pamer. Kula nek ra iso nyekel panah nyaut bantring panah aja dundang abdi sampean aja dikira kula niki mung ponokawan cepete. Rasa sok sumbar. Kowe iso nyaut panah, panah siji 20. Yakin? Yakin. Ora golo lho iki? Ora. Tenan lho, sejane ta, Dok? Ha. Wah, ngece karo gareng. Memang panah ya rompulo lho Doro. Iya rompulo lho rompulo wong edan iso tenang bila kok pinter toh kli ayo kono ki gumantung cekatan kok ya cukat rampil Trengginas. Iya reng mau reng oh bayar rame sampe naik dewe teknik ngene iki mbayar jer basuki mawa bi yo. Ya wis nek pisan gas iso ora mung 20, 30. Wah ketoke kok ngapusi to ketoke kowe. Ora ora ngapusi tenan 30. Sesene sing gawe urip. Heeh. Ngapusi jeblok lundasmu. Ame ngapusi kok jeblok sirahe. Ah iso ora iki perkara dhuwit e. Ya 30. Tonton. Buang sih. Pajake. Nang wae nganggrek panahe teko nek menawa gane nyekel panahe 30 ada 30 wong edan kok ya iso ta ya kene ya kok sikek ah ora iso dit kowe ketan aku ndek jujul wah ndak nyelek kutis kowe ora nyelek kutis kok kene Bagong Dundang pengen nonton atraksi ora. Ngapa tak teruk? Gareng iso nyaut panah. Masa? Iso untuk di seket ya. Seket? Iya. Seko? Loro Sumantri 20 aku 30. Jal, nek iso. Satus. Aku kira tau dedet satus kamu nih satus. Bagi sedina-dinanya menyekal 75 we. Besok eh banget kok satus. Loro ini satus kita utang ke, yakin. Nah, nah abu sih aku. Sumpah, sumpah, wes. Orang apa sih ora? Iya. Nang nae. Raya dada. Biar tembus kowe modal. Basement. Kecek keluran olo garing. Kecek. Neng kok nelisip neng hitra. Ya wis sing 50 mau nggo priksa. Oh, wis. Trembelek, trembelek. Rekane golek rejeki malah kowe ngetulke jemparing marang Sumantri. Ndak balekke ora tinjung akhirat aja dundang Bambang Sumantri. Kakang Ati, Kakang Ati. Ya gini, aku arang lepas ke panah kok mbok penging. Aku mau bisa omong ke karo kowe ta. Ngeluruk tanpa bolo menang tetanpa ngasarake. Iya. Koko kowe arang ngecul ke panah kini itu momon yang dadan yang berabut tetan mau wisesa mati tegese kowe ngoncati tembung. Ngeluruk tanpa bolo menentang tanpa ngasorake. Wah wis cebonge ngisro meneh iki. Sapa cebong? Karena wong perang apa-apa dipenging, perang ditibani panah kok males nganggo panah kok ra entuk. Ya yes, ben Nira Sukrasana iki bijaksana. Kaya aja memateni ya Kakang Ati. Lah terus aku li ngalahke piye Sukasrana? Lah kowe ra ngejak aku ta. Kok kowe ra sawedi. Ratu mau ben tekan kene mengko sing ngadepi aku kok tak jejeri kang kaya aja semerang ora nek kalah kowe Kakang Ati ora kalah.
jireh getih wedi mati. Kowe ngedap, kowe wedi weruh bantring jemparingku Sumantri. Lah kok sumbar dadi utusaning Prabu Sasrabau. Ayo patenono. Patenono Darma Wisesa. Kalahno kridaning Darma Wisesa. Kowe kok nyanding janggitan elek kaya ngono kuwi sapa kowe? Kuwi sapa? Iki adikku Raden Sukasrana. Wah, keparat kowe bagus ning nggo adi elek. Kowe wong loro sisa tak cangking mestakaku. Woh, lah mati. Waduh, mati aku. Waduh, mati aku. Iki aku tok kabake. Aku tok kabake. Lah kok awakku mlebu separo ning bumi ora iso obah iki. Kekapa ora kowe. Kok ati-ati kowe iki. Ratu aku iki di ngenek kowe blesek awake. Anu wae njaluk tulung kon ngeduk jaratan to. Dapure ngono ndoro kok kon ngeduk jaratan ora. Mbok sing apik nek omongan. Kekapa ora kowe. Kok kowe ngunake aku kok kaya janggitan. Neneng kowe ora ngerti sepira kekuatanmu ra memenggo pulih mungsuh aku. Aduh mati aku. Mati aku. Piye? Hah? Ma Darma. Piye jamang ora kowe? Waduh. Iki sapa iki? Aku Bagong. Aku dudutke. Aku didudut saka bumi yo diceblokke separo awakku. Aku ora iso ubah Bagong. Aku ewang ana ndudut awakku. Piro? Ora seru-seru. Enggak konangan juraganku. 200. Iya, iya. Lah aku ora iso njukuk ning sak. Tak njukuk, tak njukuk. Nang kiwa apa nang tengen? Nang tengen. Ratu kok sangu remason barang. Aku ora tau sangu remason. Tak gogosakmu kok gilek. Oh du. Tak kira remason e. Remason bathukmu. Eh cukup pira kuwi? 200 aku cah tertip kok. Mati aku. Wah meneng wae aja, Bang. Wis jeneng kono wene ne. Sing jeneng ora kuat ya. Jajal tambah 100. Ya wis karep. Mbok menawa kuat. Nanti benerne. Lusip. Bagong ndak tak apake kowe kok ngeden-ngeden njaluk tak ceblokke to. Mboten, mboten wadon. Mboten sumpah. Oh wis nyon 300 marahi memono wis. Ceblok kira ini malah ngerekosa. Waduh mati ya. Kok kowe kapok ora? Kok kowe kapok ora? Ya aku kapok. Aku nungkul aku ngakoni kasektenmu Bambang Sumantri. Yen ngakoni kasektenmu dina iki wadyabalamu balik no marang negoro ing Widarba katon pagodo supaya kat padang. Ya. Ya. Lan tak jaluk apa bukti panungkulmu Prabu Darma Wisesa Raden Sumantri. Iki dinten sak mangke kula ngakoni teluk kalian panjenengan lan kula menika nggadahi kelangenan wujudipun putri Domas ingkang cacahipun 800. Badhe aturaken dhateng panjenengan dene pengareping putri Domas menika kula wau. Inggih menika adhi kula Yayi Dewi Darmawati. Kula kunjukaken dhateng paduka Raden Sumantri Sukasrana. Heeh apa Kang? Warasno Prabu Darma Wisesa. Apa iso dicekeli gunemane? Mengko yen ora nyata, mangsa borong tak pasrahke marang Yayi Sukasrana. Iya, kowe wawaraso ya Darma Wisesa waraso. Wae. Den,
Wah, kula ngakoni, kula ngakoni dateng Baduka Raden. Malah rayi kula pangareping putri Dumas nami Dewi Darmawati kula bisa sangaken dateng Baduka Raden. Kinarya tandha nggon wis nungkul marang negara Magadha lumantar sumantri. Ayo sinuwun ndak larapake sowan marang Prabu Citrasena ing Magadha. Lan dadi paseksen nggonku bakal mboyong Dewi Citrawati kunjuk Prabu Arjuna Sasra bau. Monggo, monggo kula badhe matur teluk kalian Nalindra ing Magadha Raden sumantri. Drombek marwa sing sang manggat kurdo manggat kurdo kota kaping iri ko sang pinarawoso oh iri ko sang pinarawoso Raden Sumantri kasinggihan Kanjeng Sinuhun. Mbok menawi paduka sampun mireng pekabaran ing sinampun binata mbok bakul sinambi woro pawarta binandunging karma. Bilih sinuwun Prabu ing Widarba Prabu Darmawisesa sampun angakoni anggenipun teluk dhateng negaring Magadha. Malah masrahaken inggih menika pun putri Dumas Kinarya Paisungsung wonten garing Magadha. Ing kapandhikan kadangipun Taruna Prabu Darmawisesa inggih menika pun Dewi Darmawati. Walah dalah Raden kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ing mekaten ketingal padhang lelampah negaring Magadha, ewa semanten kula boten badhe nyidrani. Dhateng menapa ing sampun kula aturaken dhateng jengantika Raden Sumantri babakan perkawis Mbakyu kula inggih menika pun Mbakyu Citrawati. Kakang Mbok Sumantri ingkang sampun saged madhangaken garing Maduk Magadha kula suwun Kakang Mbok sampun ngantos cidra ing janji Kakang Mbok. Yayi Prabu, apa kang dadi dawuhmu bakal ndak estokake? Dina samengko aku bakal budhal dadi putri boyongan marang negara ing Maespati. Kabeh bakal ndak kan lakoni kanthi wilo legawa ya mung aja nganti gurtang negara ing Magadha. Aku duwe ego penemu Yayi Prabu. Menapa ego pun Kakang Mbok Citrawati menapa? Gandeng Yayi Prabu uga ngukup putri boyongan cacah 800 winastan putri Domas ingkang kapandhikan dening Dewi Darmawati aja nganti kadhangku Taruna Nalindra ing Magadha kesuwen gone ora mengku garwa kepiye yen to Darmawati winengku garwa dening Yayi Prabu Citrasena. Tegese nggonku mukti ana ing Maespati ora mung kijen nanging adiku lanang Nalindra ing Magadha uga nglakoni salaki rabi Yayi.
Manggat kurdo sulma bangga diri kau sang binar wosok. Oh, waduh waduh kakang bu, kulo ngaturakan panuwun ingkang tanpa pepindhan. Jangan diuk kakang bu sampun paring ibu bertikul ngatos mekater menikol lan duso menopo menawi kulo mantun handuo dateng kersanipun pepunden sepuh kulo sesembahan kulo ini pun kakang bu Citrawati. Merawit lo mengatakan kulo boten badhe nyelai dateng mana kulo sampun ngantos kedangun mangke kini tentu nyono cerak nyono sami mestani ratu magodo meniko sewijining ratu sing ora wani rabi mangke mindak semebar waroto saing denging jagat Dewi Darmawati pisungsung sange Prabu Darma siso badhe kulo tampi minangka jatuh kramanipun ing rayi ing magodo. Namung kula suwun sak mangke kakang Mbok Citrawati sampun ngoncati janji kedah nderekaken jengkaring Bambang Sumantri sowan dhateng Prabu Arjuna Sasra bau. Bambang Sumantri kula wonten dawuh sang dewi. Yen to pancen mangkono ayo ndak dherekake utawa bebarengan nitih kreta jujuk marang negara Maespati Jiwaraga ku bakal tak pasrahake marang Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Menawi tetelo mekaten monggo Gusti ayu kula dherekaken bidhal sarengan kaleng ngabdipun Bambang Sumantri. Ayo Bambang Sumantri aja nganti kesuwen. Pamoring sukmo sinukmaya sinukmaya winaya wing asepi sumimpen teleng ing kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layabing kaluyup. Bombong raos sing manah kula Raden dene kula dipunutus dening Sinun Prabu Sri Harjuna Sasra bau supados amapak kunduripun Raden Sumantri saking negari Magodo.
gandeng sak mangke sampun terwaca anggen paduka sampun mapan wonten ing sak ngajengan kula menika cetha menawi panjenengan menika Bambang Sumantri monggo kula dherekaken manjing salebeting kedhaton pinanggih kalian Kang Sinuhun Prabu Sri Harjuna Sasra Bau Gusti Patih Surata nyuwun pangapunten sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksami dinten sak mangke paripaksa kula mboten badhe sowan namung kemawon mboten krana kula merengkang dhateng pernataning projing Maespati namung kula nyuwun tulung dhateng jengandika Gusti Patih Surata mugi kepersa maringaken utawi nyaosaken awala menika kunjuk dhateng Sinuhun Prabu Sri Harjuna Sasra Bau Gusti Patih kagiat risang kapirang urin angkul kinempet kempet dosang reknaning bawono oh nawala menika inggih Gusti Patih nyuwun pangapunten Raden Sumantri menawi tilo menika dados sarana nggih panjenengan mangke badhe sowan sinipun Sinuhun Prabu Arjuna Sasra Bau nawala menika badhe kula aturaken dhateng Kang Sinuhun kula nyuwun pamit ngrumiyin lampah ngaturaken nawala menika kula tenggo wonten madyaning alun-alun Gusti Patih Surata. Surata wonten timbalan Sinuhun sira ndhautus mapak baline Bambang Sumantri saka negoring Magodo piye kabul kawusanane la kok teka sowan nang ngarepe Nalindra ing Maespati teka ngaturake nawala iki nawala saka sapa Sinuhun sewu-sewu kalapatanipun ing abdi tadah wadono nalika semanten Bambang Sumantri sampun ketingal dumugi wonten ing alun-alun negari ing Maespati parandiring mangke badhe kula larapaken piyambakipun boten purun malah sak mangke titip nawala menika kunjuk ngersa paduka sanata Prabu Sri Harjuna Sasra Bau isinipun samendhang kemawon kula boten mangertosi monggo kula aturi ambuka utawi ambuka wujuding nawala menika kala wau lan kula aturi nyurasa nawala sampun ngantos duna dungkap Sinuhun. Caca muntap lir kratap duka yayasinipe netra kocak ngondar andir om oh sinurasa nawala saking Bambang Sumantri tinampi Prabu Arjuna Sasra nalika semanten sinurasa urut sewiji-wiji datang ana ingkang jejer parandening mangke mujudaken nawala penantang perang dadi mesem dening wardaya Sang Prabu Arjuna Sasra Bau sigra ngambil wujuding busana kanalendran pinaringaken rekena Patih Surata mangkono pangudas marandriya jagat dewa bathara yata Bambang Sumantri ingsun wis ngerti marang legetaning atimu Surata ulun tendhawuh sira ulun ingsun paringi wujuding gendaga kanalendran paringna Bambang Sumantri lan isining gendaga mau wujuding busana kanalendran Bambang Sumantri iki nang ngrasuk busana kanalendran mau Patih Surata nuwun ngestaken dawuh Sinuhun. Thank you.
Raden Sumantri, kula wonten dawuh rekyana pati. Nawala ing Paduka kunjaken dening Sanata Prabu Arjuna Sasra bau sampun tinampi. Lan marasa mangke Sang Prabu Arjuna Sasra bau sajaipun nedya mituruti menawi dados pamutahipun Raden Sumantri. Namung kemawon kula kaparingan wujudipun gendhaga isi busana kanalindran. Sanata Prabu Arjuna Sasra bau kersa manggi Raden Sumantri menawi Bambang Sumantri kersa angrasuk busana kanalindran menika kula wau. Lajeng dosa menapa ing badhe kula sandhang menawi kula wantun ngagem busana kanalindran. Raden, menika dawuhipun Sang Prabu Sri Arjuna Sasra. Menawi jengan tiko Raden Sumantri boten kerso angarasuk busono kanalindran meniko taunono windonono jengan tiko boten badai kesempatan pinanggi kanan Prabu Arjuna Sasra bau lan mituruti menopo ingkang jumbo kalian awolo meniko kolo wau inggi Gusti Patih nyuwun pangestu Gusti Patih Suroto. Prang Sri Arjuna Sasra lawan Raden Sumantri Om Haliro Prabowo tanono kasoran mangkono srinalendra om hamangun dewi krama tedhak saking Rata Jawa tengah wiyat ngudanaken kembang lumrang banjaran sari lumrang banjaran sari Sumantri kula wonten dawuh sinuwun sewu-sewu kalepatan kula diagung pangaksama apa ingkang dadi rasaning nawala wis ingsun waos ingsun ngerti karepmu marata coba Sumantri apa ingkang dadi panjalukmu Prabu Arjuna Sasra bau bakal mituruti nyuwun pangapunten sedaya awit kalipianing manah kanjeng sinuwun ora susah dadak sangga rungki walangati seblakno dadamu ayo Sumantri apa Arjuna Sasra bau sing tekaning pati Sumantri kula nyuwun pangapunten sinuwun
Ngantos kacipuan Bambang Sumantri angladosi nengginalindring Maespati Prabu Sri Arjuna Sosrobau mila sigra mundur sawetawis arsa ngliga pusaka senjata cakra Baskara parandring mangke Bambang Sumantri mboten andungkap pinaringan sangu dening Kang Rama nenggih sebegawan Suwandagni senjata cakra sejati kang pranyata senjata cakra kagunganipun Prabu Sri Arjuna Sosrobau ing nalika semanten dipun suwun ngampil dening Kang Rama ramaning sang Bambang Sumantri Suwandagni kinarya daup parandring mangke mboten mangertos kawontenanipun sigra nempas saking langkap gumerit ponang laring gendewa malengko ngayu putung-putung gendewane kebat kekilat kesit pindho tatit melajar lampahing Kyai Senjata Cakra ngener papan pernaing sang Prabu Arjuna Sosrobau Pinggati Prabu Sri Arjuna Sosro sumurup lampahing Kyai Senjata Cakra nalika semanten graita dene Bambang Sumantri wis sementara nglepasaken Kyai Senjata Cakra kinarya mungkasi peperangan Dewi Krama Sang Arjuna Sosro bau nalika semanten dijal wujuding nalindra sak gunung telung gunung pitung gunung ngebai jagat dantya brahala Sumantri kowe pengen nyoba Prabu Sri Arjuna Sosrobau. Yen aku wis mekar kaya ngene iki kowe arep piye ayo kowe bongo kowe pulao Sumantri ah. Patanipun Bambang Sumantri kula ingkang nyuwunaken pangapunten sinuwun.
Mugi karo sato anggen paduka tewe kromo. Kulo ingin ngabdi pun Citrawati badhe pasrah bejah gesang kulo sinuwun. Yayi Dewi Citrawati, inggih. Bisa nengremke marang penggaling noto ing Maespati Prabu Sri Arjuna Sosro Bau Sumantri kulonten dawuh sinuhun Morata coba apa ning kengkurang gone panjenengan ingsun leladi kelawan Bambang Sumantri sampun ngendika mekaten sinuhun sedaya kalepatan kula ingkang badhe ndodo dhateng kalepatan kula Morata coba wangsulana apa to sababe dene jeneng para sumantri teko nantang marang panjenengan ingsun? Inggih namung kinarya ngreksa dhateng asma paduka ingkang sinuwun. Sampun ngantos sami banger bacin asma paduka awit. Ing atasipun Alindra Maespati menika Alindra Gung Binathara badhe mengku garwa satunggiling putri kemawon nglamar dhateng putri menika lajeng utusan dhateng pun sumantri. Duh nyono cerak nyono sami mestani menawi Nalindring Maespati menika mboten kagungan kadigdayan tuwin kasantikan. Nanging kanthi cara mekaten ngetingalaken bilih Nalindring Maespati menika sinung kadigdayan langkung dhateng sak pepadanipun sinuwun. Ing angka kalih namung badhe anjagi ngreksa kawibawan paduka sampun sami ngraosi sampun ngantos sami rerasan. Dini Nalindra Maespati menika sumiring Nalindra ingkang boten wantun aben ajeng kaliyan Nalindra sanes ketitik. Namung mengku garwa putri kemawon jengandika utusan dhateng pun Bambang Sumantri. Jagat Dewa Bathara Bambang Sumantri. Semununggun mung ngreksa marang kalindraning ingsun. Saka gedhene labuhanmu Sumantri Marata midhangetna dawuhing Nalindra ing Maespati. Gun musuh itu ingsun tompo, ingsun Sri Nugroho, kaparingan pangkat, yukui patih jeru. Wondene patih jobo rinekso dining patih Suroto, patih jeru rinekso dining patih kuing kenganyar yukui Siro Sumantri. Nganggo asmo patih Suwondo Bambang Sumantri. Citrawati piye? Namung sareng dumugi wonten ing Maespati kula kemutan kelingan apa wong ayu. Kemutan bilih tasih wonten kelangenan kula ingkang kantun wonten ing Magodha. Wujute apa? Mboten sanes kejawi namung Taman Sriwedari. Mbok inggih Taman Sriwedari dipun puter, dipun papanaken wonten ing Maespati. Namung kula suwun ngan sampun ngantos gogrog godhongipun alum pecukulanipun lan pedhot oyotipun kedah wetah mboten wonten ingkang cicir Sumantri tindakno patih Suwondo. Kon lakuning lekas lukita linuting kidung omong kadung kadereng omong
ngomong apa meneh kanggo kakak sedih? Suka srana. Apa, Kang? Bingung atiku, Di. Lelele sebabe. Sang Prabu Arjuna Sasra bau dawuh karo aku, sing tangeh lamun iso tak lakoni. Kelanganane Dewi Citrawati sih keri neng Magodo. Lelele pupure keri pepepe. Dudu pupur. Nanging wujuding Taman Sriwedari Sukasrana. Terus aku kon mindah taman. Apa aku wiso adikku di Sukasrana? Lelele nek kowe sesengara injo. Iya. Ning bejane nang kene iki kowe ngajak susu Sukasrana adimu lanang sing kaya memedi. Ora kaya memedi kowe adikku sing tak tresnani. Lha ana kapan wonten sing nek aku kaya percil barang. Kaira ana kawan. Mbok tulung garang kae digantung Kang. Aja wong ana kawan kok digelala ku dice terus aku nek ngenteni kakang ati ning njaba karo ana kawan ki ming dedodine. Sesesanguku do diapusi lho Kang. Ya mengko tak ijoli terus piye yayi? Kakang ngati lela saku atil ngejak kok juga jelana kowe ngasuh Kang. Kowe ngadepo Prabu Sri Arjuna Sasra bau mengko Taman Sriwedari tetak putre. Apa kowe iso? Kowe aja ngembe aku. Kowe tak kandhani ya Kang kekae sejatine dudu Taman Sriwedari ning Taman Cecandra Kirana. Kuwi taman kekelanganane Bathari Sri Widowati nenek dewa iso muter nek liyane dewa ra iso. Ning aja takon nek aku iso kowe aja kaget lho Kang. Apa kowe iso tenan? Wis ta. Kowe ngasuwa. Ora ra nganti ganti dina nek perlu telung kedheping netra. Taman Sriwedari ora pepindah neng Maespati. Aku paten ana Kang aku ora apa-apa tok pateni nek ora nyoto ucape Sukasrana Kang. Taman Sriwedari ingkang sejati wujuding Taman Candra Kirana papan palengganing sang Hyang Wikulun Bathari Sri Widowati nalika semanten wis mapan ana ing negari Magadha tanggap sang Sukasrana kaya entuk kekuatan ing ngedapi-dapi jlebol del wujuding Taman Sriwedari binekta mabur geganang wonten ing antariksa sakedheping paningawus pindah ana ing Maespati. Pangestu paduka sinuwun Prabu Sri Arjuna Sasra bau. Taman Sriwedari kelanganipun ingkang garwa Gusti Ayu Dewi Citrawati sampun kelampan kula puter mapan wonten ing Maespati sinuwun. Citrawati kula wonten dawuh. Mara kagetiti priksan.
Taman Sriwedari apa ningkang cicir apa isih utuh lan matur marang panjenengan ingsun Yayi Citrawati. Nyuwun pangestu sinuwun. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Toh bocap riwes nyokrakon muter Taman Sriwedari. Sang Suko Sarono sare madaning telenging taman. Awit kraos sayah badanipun kene wis budidaya muter wujuding Taman Candra Kirana bocap. Lampahing Sang Dewi Citrawati niti mriksa wujuding Taman Sriwedari. Dadak sakeling mangke sumuro buta bajang ingkang kelanduk awon dilem sak ngandhaking werksa ingkang ageng saya cetha dadya gurawalane galih Sang Dewi Citrawati girap-girap hajleh-jleh melajar nengge Sang Dewi Ayu Citrawati wau. Gini melayu-melayu deleran lohmu kowe nangis ana ing ngareping panjenengan ingsun ana apa kepiye munggo kananing Taman Sriwedari Yayi Dewi sewu-sewu kalepatan diagung pangaksama nalika semanten kula kadhawan sepatus niti priksa Taman Sriwedari nanging kados menapa kageting manah kula sinuwun telenging taman wonten wujudipun buta bajak ingkang tilem wonten ing sak ngandhaping werksa ageng sinuwun kula mboten kepengin taman menika wonten wujuding yaksa ingkang mapan wonten ing Taman Sriwedari sinuwun. Sumantri, Sumantri, buta bajang ingkang mapan wonten ing taman moro gagesir nakno tampanan pusaka iki Sumantri. Amung kendelan Bambang Sumantri sampun graita bilih ingkang tilem wonten ing taman menika ingkang rayi tumunggul ing kismo daleweran pun angloh kaya tangkis dadal marmosanoto Prabu Sri Arjuna Sasa Brahu angliga curiga den arsa den paringaken dening Bambang Sumantri Arya Merjaya buta bajeng mapan wonten ing taman parandering mangke Bambang Sumantri datan mingset saka palungguhan amung kendelan kewala dadya swara pangandikaning Sang Nata Prabu Sri Arjuna Sasa Brahu. Sumantri, kena ngopo kowe mung meneng bae ing atase ingsun iki Nalindra Maespati sira kuwi jejering mati. Bambang Sumantri suwanda wis padakno curiga ingsun iki ingkang ingsun paringake kelawan jeneng sira Sumantri patenono buta bajang kang mapan ana ing taman patenono suwanda apa ingsun dhewe kudu mangkat
nikas janggane buta bajang mau suwanda nyuwun pangestu sinuwun. Sang Bambang Sumantri midanget utawi nyumurupi kengerayi nedeng dilem sesenggoran persasat koyo bledak-bledak kok dadaning Sang Bambang Sumantri bocah bacari tonali kok semanten dupi dangu datan den gugah dilem kengerayi parandining mangke sompun kraos Sang Suko Sarono lon-lonan wungu saking nendro hanyebut asmaning kengloko dadian jolo Sang Bambang Sumantri hanjeli kepati ngerangkul ngayangin kengrayu kakak ngati ngopoe kang kowe kang suko suono ora sing larani aku ilang apa kaya ngene abot lakon sing kudu tak sandang Sukasrana kowe mau kok yo dadak neng taman aku kesel tenan Kang aku kesel njaluk ngapura nek aku terus turu kepade Kang Dewi Citrawati weruh kowe girap-girap terus wadul karo Prabu Arjuna Sasrabahu kowe ngerti ora Sukasrana Prabu Arjuna Sasrabahu maringi keris karo aku buta bajang sing nang taman kudu tak pateni. Oh, alah mengono ta. Iya. Lah mengono wae kok dadak nangis ki ngopo e, Kang? Nenek pancen aku kudu mati patenono Kang ora apa-apa tegese uripku ning jagat iki wis rampung. Aku ya wis lega Kang, aku wis seneng iso gawe bungah kakangku, kakang ati. Mula jenengku Suka Sarana, Suka kuwi seneng, Sarana kuwi lantarane gawe sesenenge kakangku, kakang ati. Patenono wae Kang ora apa-apa kok aku. Bali wae Yayi. Bali piye? Bali nang pertapan aku ora dadi patih ora apa-apa. Ing kudu mentolo karo kowe. Aku ora tekan Sukasrana. Bowo lala kleru kowe. Kowe nenek ra tekan nindakake perintahing Ratu Gustimu kowe salah kowe.
kowe ora guna dadi satriya. Satriya kowe sesing nomor siji kewajiban lho kang kuku kula warga nomor loro. Nek kowe ora iso netepi kewajibanmu dadi satriya, kowe ora ngestokke dawuhing ratu Gustimu sesembahmu. Lelelang apa kowe datang suwita nang Maespati? Ora ana gunane kok, Kang. Nek pancen aku wis didhawuhi kudu dipateni, lelelang mbok patenono aku ki ora tau wedi karo mati kok, Kang. Wong sing jeneng wong mlaku telung jangka wae ora ngerti nek arep kesandung apa ora. Mula nadyan to aku wis tekan kene karo kakang ati nek iki dadi jalaran matiku aku ora apa-apa kang patenono. Ning aku ora mentolo yen to aku ancik-ancik getihi sedulur Sukasrana bali wae. Ora sah muleh. Engko kowe iki patih kok ngejak muleh iki desamu apa? Oh aja guyon. Lha kepiye aku ki tak gawe penak kok uripku. Nek kowe muleh wong sak Maespati aja nyacat karo anake Bapa Suwandakne. Nek Bambang Sumantri kae wong lidah-lidi sudeli susuri tempe. Mau aku nek duwe kakang sing kaya ngono kuwi malah engkang. Aku terus piye? Aku terus kudu piye Sukasrana abot kabeh. Wis ta. Uga kowe pusaka suduk kena ning wetengku. Engko aku mati rak wis rampung peperkarane to, Kang. Aku ora tekan. Wah, kowe kok ora tekan iki? Nduk piye katentremaning Maespati? Galo Prabu Arjuna Sesesra malah mrene galo Kang. Sukasrana. Oh. Kok nganti kira nangisi wujuding kuwanda buta bajeng sinungun kawuning ana bilih menika kadang kula muda kadang kula taruna menika rayi kula piyambak pun Sukasrana sinuwun Sumantri. Sira ora matur kawit mau nanging kabeh lakon wis lakon. Suwanda aja sira ketungkul nggone manangis. Ayo dirukti sak tataning panembahing Sukasrana dimen padhang laku ning nggone bakal anjuk marang kasuwargan Sumantri. Aja susah ya Kang, aku ora duwe lara, ora duwe sengit karo sampeyan Kang. Nggon-nggonku duwe lekas ngene iki mung mergo aku gedhe banget tresnaku karo kowe ya Kakang Ati. Saka gedhe ning tresnaku aku ora ning swarga nek ora bareng karo kowe tak enteni ya Kakang Ati, Kakang Ati.